Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disipatin rokok niki ten Quran niki katai pitu cuma lho ngaten geni neraka niku iso mati siji sebab kalimah la ilaha illallah nomor kali cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mati geni neraka niku mati nggih mergo nek enten kalimah la ilaha illallah wonten jahanam sak piturute niki umpama lawange mengko tertutup enten crita ngaten. Mulane kula kali sampeyan nek ibadah haji niki nggih mboten termasuk rukun haji, cuma disaranaken karo ulama sepuh nek nggene tanah Arafah supaya mendem krikil akeh pitu. Sing krikil pitu niki mari diwacana la ilaha Allah Muhammadur Rasulullah. Biyen enten ulama sepuh nggawa krikil pitu digawa nanggone Arafah waktu wukuf. Lah ulama sepuh niki ngilingi dosane, ngilingi kesalahane, gak ngilingi apike. Subhanallah, dadak krikil pitu niku digandani. Krikil seksenono aku tak maca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku diwaca krikil situk diwacakno pisan sampe krikil itu. Lho kaya ngoten niku wong ulama biyen niku kemalan mboten sare. Dadane di Arafah niku ngantuk seliyut. Dicekel karo malaikat. Dicekel karo malaikat. Mergo ngrumangsani kesalahane dosaku iki disepuro tagak karo Gusti Allah. Cekel karo malaikat. Kulan nggih. Aku iki malaikat tugasku nggo neraka. Wong nang neraka iku kabeh moh, tapi aku iki oleh tugas wong sing jange nyemplung nang neraka kongkon nyeret dikongkon nguncarno nang neraka. Wong sing nyekel malaikat tibake mboten berdaya. Sakarep sampeyan malaikat pokoke kula niki mboten suwe-suwe teng neraka ya. Taun jarno neraka sing nomor siji wau kula catet jahanam. Taun jarno uling-uling nerakane niku mengko dadak moro tutup blek mandeg nggo ngarepe lawange neraka. Enten suara banter la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadi maca alhamdulillah rabbil alamin. Tibae aku gak sido mlebu neraka polahane ana tutupe ngene. Digrayahi. Iki opo sing nutupi? Kata semaur nggih kula niki watu sing lahu sampean kandhani kengkeng nyekseni sampean maca kalimat la ilaha illallah. Ngoten. Dadi gak iso mlebu watu sing nyekseni niku nutup
lawang neraka. Ngoten niku bali tengok-tengok parane karo malaikat. Mboten saged malaikat kula nyemplung neraka Allah ya liyane. Ngono. Ora apa. Neraka situk ae. Aku tugas kuwi lho nguncalno kon. Nggih, tau nguncalno. Nomor loro ya kedang-dangan kerikil sing nyekseni kalimah la ilaha illallah Muhammad. Ngoten lho. Mulane kula kali sampeyan iki nek wiritan dikongkon nggawa tasbih, iku ngono gak dikongkon gawe kalung. Paham? Nggih. Ngoten lho. Nggih, tasbih niku nyekseni. Nek sampeyan niki teman-teman maca kalimah la ilaha illallah. Wis salah masih sampean ngantuk tasbih rutuh tetep nyekseni. Ngono, besok matur nang malaikat nggih kula seksine. Cuma wong iki ler mau. Ya kau popo. Lha nek kula kali jenengan aja digawe guyonan masalah tasbih. Ini kau nak cerita kau yang teknik ni. Malik naik wiritan ni, gua gawe tasbih. Oh, tentasbih ni gua isi ni subhanallah. Cari ni wong Jawa naik ngarani tatas kape. Kadit tasbih ni gua yang saya ni. Mulanya kau yang wong torekot ni gua betul tasbih. Betul ni enten wong torekotan wiritan gawe kacang goreng ni rumah enten. Masya Allah. Oh, tentadi kula kali panjenengan ngesak tasbih niku wis oleh kan ganjaran. Engko tak slidiki ngesak tasbih. Sing melok torekot ya mesti ngesak ngono. Ngono. Ngoten niku sampe neraka jangkep pitu tutup kabeh barokai kalimah la ilaha illallah sing diseksani krikil pitu. Lah kula kali panjenengan nggih ngoten. Nggih tasbih jenengan iku lho sing nyekseni besok niku. Dan mulane torekot iku sampe ana itungane niku tasbih niku oleh nyekseni temenan. Oh, Masya Allah. Wah, kula mastani wong-wong sing ahli torekot gak bakal kecemplung neraka. Amin. Gak bakal kecemplung neraka. Amin. Lah nek kula kali panjenengan aja madani wong sing melok torekot. Ngoten lho. Ayo kon biyen ngelokno wong torekot. Aku seksine ngono. Cakmu muni yo. Masya Allah. Jadi kaya ngoten nomor loro syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Besok resiku ning akhirat. Ya ma'asyaral jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna 'alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu shahidna 'ala anfusina wa ghurratuhumul hayatud dunya وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. Kawurung padha ya mesti kula critakno wae. Ya masyarul jinni iki golongane jin pring prayakan. Wal insi lan golongane manungsa. Alam yaiku apa tah gak teko ing ngarepmu kabeh sapa rusulun pira-pira utusane Allah sing utusane kumitkum saka golongane sira kabeh.
tugasi utusan Yakus Sunnah kan pada cerita no sapa utusan dicolot no ayati ing biro-biro ayat ing sur alaikum ing atasi siro kabe siji nomor loro wayun siru nakum lan paring paweden sapa utusan ing siro kabe awakmu diweden-wedeni liko ayaumikum ing kepethuk dinamu kabeh hala iya iki dina kiamat kon saiki kaya ngene lho jin menungso biyen iku utusane Allah sing utusan iku ya teko menungso tugase basiron wanadiron awakmu iku durung tau krungu dawuh rasul ta sing dawuh iku bungahno wong sing kelakuane apik meden-medeni wong sing kelakuane elek wong sing kelakuane apik dibungahno dicadhang bakal mlebu swarga wong sing kelakuane elek diweden-wedeni bakal dijerongkono nang neraka ditakoni kalu matur sapa jin karo manungsa sahidna nggih kula maksani nggih ala anfusina ing atase awak kula sedaya lahir batin ya Allah kula niki nekseni napa ingkang panjenengan dawuhake la poko blakra lakon ngoten lan bujuk ing jin menungso apa bahaya dunia kaenaan urip ana dunya. Kok gak kebojo nggih. Malah wasah idulan padha nyekseni ala anbusin ing awake dhewe-dhewe annahum ing sakmene jin manungsa iku kan ana jin manungsa iku kabirina padha gak percaya kabeh. Kulo kali sampean dak iling dak ora pola ane kedang-dangan urusan dunia nggih mulane kulo kali panjenengan apa dadi umat sing sejati apa ta urip iki umat muga-muga senajan umat kematen sebab gelem ngaji tetep disepuro karo Allah amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alil qur'ana lana fid dunya qurina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa alas sirati nura wa minan nari sitra wa hijaba wa fil jannati rafiqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin.